Apa to cang-acung kok ngono ke? Kae ana montor mabur. Montor mabur kok gumun, nyong biasane genah. Genah nanti jene biasane tok namah kok. Nyong ke genah nang TV. Apa pengen ra tau ndelok TV, po? Wisis ramang ladeni lekas nglantur omongane Mbak Yatun. Nyong ya wegah ngladeni Mbak Yatun, buang-buang waktu we. Nang apa ti sikile kuwe? Kiye Mbak Yatun sikile gonyong loro, kesleo kuwe nang kono. Priye ono kok gak sek kesleo. Kuwe nang kono kesandung belek otok ndak pitik nak ngising sak-sake. Ora apa-apa to ning sikile peang. Ha kiye delok dhewek sikile gonyong kok ngene, jan ra negelake ndak. Ra negelake bolemu padune pamer sandal ide-ide kesleo. Po anyar po sandaling gonyong Mbak Yatun, nyora genah nak sandaling gonyong ke anyar. Ramang etok-etok ra genah ti, cetok-cetok anyar kok ngono kok. Ya pancen ke anyar. Ki, kirimi bojone saka Prancis. Ra ngurus Prancis kecis ya kok. Ah, padine kepengin nek kok meni kecis. Ki, ana kupu-kupune nang nggo sandal ki iso terbang. Aku no terbang juk ramang bali sisan. Wong-wong kok do julit ngono ana wong anyari. Nek ra dipancing-pancing ya ora do julit. Wis kono nek terbang nang langit men kepangan elang nang bumi tok pamer ya kok. Oke, tak terbang. Wush. Tak gruwek si Santi.